teko kene ngapa? Golek rasa iki. Golek rasa iki ade apa iki? Ya Iki mata. La ilaha illallah. Tenan to. Kuwi nak ndulur iki cah loro iki nak ndulur iki. Jan nak ndulur rambute setel, raine setel jan nak ndulur. Kayak ambune padha prenguse. Ambune iki padha prenguse wong loro. Kayak raine iki wong loro padha bosem. Bau luk bosem. Jan pokoke wong loro kuwi raine padha mblawus jan ketara ora tau raup nganggo sabun viral Samita jan ketara. Jan rai cah loro setel nak ndulur. Ambune padha prenguse. Kayak raine padha kaya bedengus. Jan setel. Iki lho. Wong diomongi bolak-balik. Iki kene iki bakul sabun rai viral. Wis 4 tahun dari le bakul iki. Kuwi ra gelem tuku ndak 20.000 ae. Rambane ancuk wis, namu ya kumus-kumus kaya bedengus kaya ngono kuwi. Iki lho 20.000 memutihkan. Iki 20.000 untuk menghilangkan minyak berlebihan. Iki lho. Nek didapukne dadine ya bersih, berkilau ngene iki. 20.000. Tuku loro lebih baik ning bronjong kuning. Wong loro mondo kabeh tuku jan dancuk kowe tenan diomongi kene bakul sabun rai anu yaene kok tuku ora kowe.